rupak wani jembar wani kula ingkang badhe pantun dhateng Kyai Semar. Pancen setan kowe, pancen setan kowe. Heeh, ambek dhewe damai wae. Iki nolo gareng areng apa? Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, keparat kowe. Areng ngewangi bapakmu kowe. Kowe ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakmu. Ayo, aku ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakku. Kesosor-sosor terus ayo alon-alon. Ayo, rupak wani jembar mani. Bela wani karo dewa sing tak wedeni apamu. Stop. Sapa iki? Bathara Brahma. Wela, nyilih rek terus. Lho. Nyilih rek kuwi dewaning geni to? Heeh. Nek pancen dewa-dewa ring belane Bathara Guru, aku sing ora nrimake tan trimane Petruk kandung bolong obrak-abrik kayangan. Iki Bagong. Heeh, ambek dhewe damai wae. Damai piye rasa gelut. Wah, wis dadi gelut rame kok damai. Aku dewaning pepati, ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nah aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya, iya. Gunane apa gelut ta? Mbak Rukun. Ning pukulun Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar, apa awake dhewe ora gelut? Ning janji piye? Ora entuk jabut nyawa lho. Oga aku kalah nek kowe jabut nyawa. Aku ora iso njabut apa-apa. Ngene wae. Entuk njabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani ae. Aku ngerti kowe ngarep njabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer ya wis liyane jenggot yo. Kemlawer ya wis liyane jenggot yo. Wah, sak gegem yo. Murah kata kaya tomat. Murah kata kaya tomat. Tomat dengkulmu melocot kuwi. Piye sida gelut ora? Oh, kowe ora bali saka kayangan. Aku tak pateni wae. Weh, lah pati kok diame-ame. Ya omah dipati. Mungso Bagong entuk mungso tenan. Wae gaglak lima, gaglak segamu. Ana ora? Ora ana. Pancen saestu mekaten. Badhe kula silakana tanpa guna. Samenika ngaten kemawon. Menawi Kakang Semar mboten saged pejah mapan wonten ing Madyapada, tumuli samangke langkung prayogi menawi Kakang Semar pejah wonten ing kayangan. Lho, kok ucapmu kaya ngono? Kula ingkang badhe nyampurnaken gesangipun Kakang Leyantaka. Weh, dalah. Gong sabar, Gong. Sabar, Gong, sabar iki ning kayangan ora nekat ora. Wah, keloro-loro atiku krungu suarane guru tanpa murid. Sapa guru tanpa murid? Bathara Guru kok guru tanpa murid. Oh, pancen wis ora kena disewawa. Pancen kowe iki pancen nek lagi kepanjingan jiwane iblis. Ora mantra-mantra sipating dewa. Ning kaya pancen kowe ora pantes dadi dewa. Nek kowe pancen niat arep mateni karo Semar nyampurnake Semar, ayo. Rupak wani jembar wani kula ingkang badhe wantun dhateng Kyai Semar. Pancen setan kowe. Otos. Iki nolo gareng areng apa? Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, keparat kowe. Areng ngewangi bapakmu kowe. Kowe ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakmu. Ayo, aku ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakku. Kesosor-sosor terus ayo alon-alon. Ayo, rupak wani jembar mani. Bela wani karo dewa sing tak wedeni apamu. Stop. Sapa iki? Bathara Brahma. Wela, nyilih rek terus. Lho. Nyilih rek kuwi dewaning geni to? Heeh. Nek pancen dewa-dewa ring belane Bathara Guru, aku sing ora nrimake tan trimane Petruk kandung bolong obrak-abrik kayangan. Iki Bagong. Heeh, ambek dhewe damai wae.
Damai piye rasa gelut. Wah wis dadi gelut rame kok damai. Aku dewaning pepati ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nah aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya, iya. Gunane apa gelut ta? Mbak Rukun. Ning Pukulun Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar, apa awake dhewe ora gelut? Ning janji piye? Ora entuk jabut nyawa lho. Oga aku kalah nek kowe jabut nyawa. Aku ora iso jabut apa-apa e. Ngene wae. Entuk njabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani e. Aku ngerti kowe ngarep njabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer ya wis liyane jenggot yo. Pak sak gegem yo. Ora kaya tomat. Tomat dengkulmu melocot kuwi. Piye sida gelut ora? Oh, kowe ora bali saka kayangan. Aku tak pateni wae. Weh, lah pati kok diame-ame. Ya omah dipati. Mungsuh Bagong entuk mungsuh tenan. Wae gaglak lima, gaglak segamu. Ana ora? Ora ana sanane. Aku apa-apa doyan. Petro dalem Pukulun menengo dhisik. Niki lho Bagong niki lho Pukulun. Bagong kena ngopo Petro? Wah, sampeyan nek kula critani malah mangke malah mboten prayogi. Ora crita-critake lho, Tru. Ora. Isen aku. Aku iso ale wis suda rungane. Ha iya. Ora nek omong njaluk ki seru, astro mlebu mik. Oh. Cah payah ora. Meh padha lho. Ha iya wis ngerti. Paitun. Baikun. Ha padha ta? Berarti aku kan ora salah-salah banget. Ya salah ya wong semprotan kok karo dus. Ya ana hubungane ngono wis bar tok semprot ki man ki lebokno dus maksudku ngono. Ya ora. Senake bunggek caedan. Senake kancane dijaluk. Oh alah. Guru. Pukulun njaluk pupu. Guru. Pupu dengkulmu melocot ora. Ayo ora krungu ayo. Wonten dawuh Pukulun. Apa ing kita rembug jroning kayiwangan sayekti ulun wis ngawuningani kebangetan timen. Apa kita ora mersake karo Semar, ora mersake karo kadang kita. Semar wis gelem urip ana ing jagat, mongko Semar tanpa derajat, tanpa pangkat, tanpa bondo, tanpa donya. Uripe Semar kaya wong popo, ngulandara, uripe sarwa sekeng, sarwa ora kecukupan, sarwa ora duwe, mung dadi titah lumrah. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundu langit derajat pangkat lan semat kita. Nanging teka kita isih duwe rasa gething keburu sengit kelawan Semar. Merga nggon kita kuwatir kelawan Semar, sabab Semar ora gelem basa, ora gelem unggah-ungguh, sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita. Apa isih kurang titah ingkang semono akeh wis padha nyembah kelawan jeneng kita. Semar kuwi wis rekoso Manikmaya. Ismaya kuwi wis urip ingkang kebak prihatin lan papa cintraka. Kena ngapa isih mbok gawe supaya titah ing ngamapan negara Ngastina padha sengit lawan Semar wekasan jangka patine Semar. Kebangetan timen kahanan kita. Mula kang sangka kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendak sikara kelawan Semar Badranaya, Bathara Guru ora ketang ngamung sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya. Sing terakhir tembunge nata Ndrawati sing kari dhewe sing piye? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, cenenengan saka ya tembung terakhir. Terakhir iki mesti ngono kuwi.
Kuwi penutup e. Ayo sadurunge kuwi bapak ngrungokke ora. Mula nek dunek-unekke wong kuwi ora liyer-liyer. Sing unek-unekke tenanan kok kowe malah antuk-antuk ki tegese kowe ora ngerti tembunge. Tembunge piye? Dadi Werkudara luwih seneng diayomi karo wujuding Semar, wong gedibal 17, kowe ngelek nyolok mripat. Kowe padake gedibal lho kowe, Mir. Kowe padake gedibal kowe. Dadi nek kowe rumangsaku nek kowe dunake gedibal, kuwi ning kowe trima, ning anak-anakmu sing ora trima. Kowe iki tak pundi-pundi kowe tak sembah-sembah, kowe iki tak aosi, kowe iki pendak. Dina tak sungkemi supaya aku entuk kesawapan daya kekuataning bapak. Aku ning kene ana wong tuwa dunake gedibal 17, wong elek nyolok mripat. Aku ora trima atiku. Nek kowe ora trima arep ngopo, Gong? Mungsuhmu iki Sinuwun Darawati. Ah, ora peduli. Arep Sinuwun Darawati iki ora ya menungso padha karo aku. Di mata Tuhan semua makhluk itu sama. Oh. Ming derajat karo pangkat sing bedake. Ning wong sing duwe derajat pangkat kok sia-sia karo kawula cilik ngene iki. Perlu dielekke reng, perlu diwaneni. Nek ora ana sing waneni, ndak saya suwe ngidak cengele cah cilik. Nek pancen wani kowe wangsulan. Aku sik tata-tata. Musuh ratu wadake. Nuwun sewu sinuwun. Iki Bagong nggih. Lho. Wangsulamu cepet sajake sugal. Sugal mboten niku gumantung karo sampean. Lho, kok gumantung karo aku perkarane apa? Sampeyan mriki daya. Ngoten. Ngoten. Daya niku kudu nganggo tata krama. Daya niku kudu nganggo unggah-ungguh. Arepa sing mang daya niku derajate luwih ngisor tinimbang sampean. Ning sing jeneng tuan rumah niku ratu, tuan rumah niku raja. Ngoten. Dadi daya dhuwure kaya ngapa derajate kudu ngormati karo sing ndek omah. Ora sampe nake dhewe. Lho, apa aku kira-kira nglarani atine bapakmu? Bapak iki ora iso lara ati wong dhek lever. Ora nesu kowe ngayal kok kandhane kok. Meneng ora tak wangsulane kowe iki wong ora duwe perasaan kok. Duneke elek ya meneng wae, duneke apik ya meneng wae, wong kok radong. Mula kuliah. Liyane do tuwa-tuwa. Do reoni kok kowe nang omah wae iki ngopo? Aku ora ngerti lulusan ngendi. Tak omongi kowe mbiyen lulusan LP. Wah. ILP denggulmu. Ngoten. Dadi nek sampean gendasi karo Semar kula ora trima. Tembungku sing marahi ora atimu nggo endi? Terakhir. Sampeyan muni napa karo Semar? Hah? Sampeyan nopo pripun? Sampeyan ngunekke napa karo Semar? Werkudara dadi kowe seneng diayomi Semar gedibal 17. Lah iki teng mriki niki lho. Wong Jawa niku nek ora gelem dijiwit aja sok jiwit. Wong Jawa niku nek ora gelem ditabok aja sok nabok. Wong niku nek kepengin dibasani basanono, nek kepengin ditata kramani ya tata krama. Niku salokaning wong Jawa. Ning sampean ora, kula jane ora arep melu masalah niki. Ning gandeng sampean wis ngunekke Semar gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Weh lah dalah. Lah kok dadi Kresna diwaneni karo Bagong. Nek kowe ora trima kowe arep apa? Manut. Wah, Bagong yo iki gawe masalah terus iki wingi ora. Manut arep ngejak piye? Arep ngejak apa? Kula ora trima Semar dunake kaya ngoten. Perkara sampean boyong para Pandhawa mang boyong. Niku masalah sampean karo para Pandhawa. Nek sampean ngunek-unekke Semar niki salin perkara. Perkarane Bagong karo Kresna. Lho. Ngopo kae mburi lho. Ngopo kowe lho ha? Bagong ora milek mripatmu. Neng kene ana Mandura Prabu Baladewa. Duwe ana Baladewa njo ngopo? Aku wedi kok. Tak kira nek mrih ora kok Kula wedi kok mboten kula niku wonge dilalah lho Mas. Nuwun sewu. Kula niku wonge dilalah niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Nek kula bener lho. Nek kula bener, kula niku wonge ora tau wedi karo sapa-sapa. Aja kok jamak lumrahe menungso. Dewa medhun kowe kula ora wedi. Omonganmu iki bahaya lho, Gong. Aku ya tratapan iki, Mas.
Awak dadi makcrup ngono mau to iki. Nek dewa medun tenan piye, Tru? Ambuh. Ono omong ngawur kok senengane. Kula niki aja kok menungsa tak wedenono. Demit. Kula ora wedi. Prasida Dewa, ora engko nek Bathara Narada teko. Berkencang karo daya njabut aku ajil apa aku. Nah iya kowe aneh-aneh senengane. Ora bakal wedi, Raden. Ora bakal kula wedi. Lah terus yen kowe ora trima bapakmu tak uneki kaya ngono kowe arep ngopo? Ngene wae, saiki sisan gawe lah. Aku wis males mikir adat. Ngene wae. Sinuwun Prabu Darmakusuma, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Werkuladewa mboten ajeng kondur teng Ngamarta. Lho, sebabe wis tak sediake kamar. Lho. Kanggo nginep ana ing Karang Kadempel supaya caket karo Semar Badranaya. Kula ngerti kok janjane sampeyan niku napa? Arepa Bagong ki wong cilik, arepa Bagong ki wong ora duwe, arepa Bagong ki mung kawula. Ning mata batin kula niku iso ngerti. Apa to sebabe kok sampeyan kepengin boyong Pandhawa Bali? Lho, apa kowe ngerti? Ngerti wae. Nek pancen ngerti ayo. Batangan apa batine Nata Ndarawati? Merga sampeyan kalah karo Semar. Sampeyan kalah Prabawa. Sampeyan rumangsa meri. Lho, Pandhawa kok ora ning Ndarawati, kok ning Karang Kadempel. Mongko wangune Pandhawa ning Ndarawati. Padha-padha ora Nalendra, lah kok ning Karang Kadempel. Pokoke garis besare ngeten. Sampeyan niku meri nek Semar moncer. Sampeyan meri nek Semar ditresnani para Pandhawa. Niku kamanungsan lho, Den. Niku sipate menungsa, ora usah dadak sampeyan tedeng aling-aling. Ora. Ora usah dadak sampeyan tedeng aling-aling kalih napa sing kula kandhake. Heeh, ora. Sampeyan nyusul mriki niku merga sampeyan ora nrimake. Pandhawa kok nilai Semar, kok ora nilai Nata Ndarawati. Ngono to? Meri atimu. Aku ngerti kres tak kandhani. Jagat paisane ngubut ora wayah betul jagat wae lah dalah. Urut dibatang atiku dening Bagong. Modal ora kowe. Aku kulino sulapan kok. Sulapan iki hubungane apa karo wong bedhek? Aku kulino bedhek atine wong kok. Apa ora kowe? Cocok lah. Karena meri menika. Lho. Karena iki waduh, keterucut ya aku. Kulino pentas ning Betawi. Gayamu. Merga sampeyan niku nuwun sewu meri kalih Semar terus nyusul mriki. Dinggo kekuatan nggawa Ndara Baladewa. Supaya Pandhawa kondur teng Ngamarta aja nganti cedhak karo Semar, ngoten. Jane ati sampeyan niku biyen wis meri karo Semar, ketoke rukun, ning jane ndem-ndeman. Nek Pandhawa cedhak karo sinten Semar, niku sampeyan ora dikeparengake sarta ora ikhlas. Nek Pandhawa cedhak karo Semar, sampeyan semelang. Nek napa sing pun sampeyan tetepi minangka kewajiban dadi suwing para Pandhawa niku tetel. Merga Pandhawa luwih percaya karo Semar Badranaya. Ngoten mboten? Cocok mboten? Kebedhek sampeyan nek mungsuh Bagong, ora usah tok simpen, nggih mboten? Terus sampeyan ngejak bali para Pandhawa supaya ora cedhak karo Semar. Ngoten niku kula ngerti kok, Den. Kula ngertos, Ndara. Wah, parah paring gagalan sertane kaune lesaran. Wah, ming dapure Bagong kok. Wah, keduga iso nglungake Yai Prabu Kresna saka Padungan Karang Kadempel. Ora mulat yen to adi kula nang nggawa kadange tuwa. Iki genah nesu iki, Tru. Heeh. Ha piye? Ayo tandangi, Tru. Lho kok tandange piye? Wong sing gawe masalah kowe kok gendhi aku. Ya gentenan masa anake Semar ming aku tok. Anake Semar iki kowe barang bapak wis diuneki kaya ngono terus iki arep dadi perkara iki terus piye? Aku dhewe. Ayo kowe sing gawe kowe kok. Gareng kuwi ngapa kuwi? Ora, aku wis ora bakal melu-melu perkara iki. Ayah doan. Lho do gelem nyambut gawe nek wis ngarep Idul Fitri. Nek Semar wis tuku sarung lagi do nyambut gawe.
Nek ana kanan kaya ngene iki dong micaki mripate. Ana apa kaya ngono? Gugu karepe dhewe. Pripun, Den? Kowe wani ngene-ngene Kyai Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe wani ngomong-ngomong Kyai Prabu Ndarawati. Kowe ora ngerti nang kene ana sapa? Ana Baladewa. Yen kowe ngerti ana Baladewa tegese kowe kudune ora wani karo Kyai Prabu Ndarawati. Sing kandha sapa? Kula iso omong to. Kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Kula ora tau wedi karo sapa-sapa. Niku pokoke apa jentra? Kula kaya kowe. Prinsip. Pensil. Prinsip kula kaya ngoten niku. Kula ora arep wedi karo sapa-sapa, niku wis dadi prinsip kula. Dadi nek sampeyan arep belani karo Nata Ndarawati, lek arep belani cara pripun? Kula ya belani bapak, belani para Pandhawa. Wis rasa kokean gunem, rawe rantas, malang putuk, iblis sanat. Wani karo Baladewa metu coba, Metu coba. Engko ora dadi. Kamplong mudhar kowe. Metu njaba golek pawan sing jembar, mau metu sik mengke kula nututi niki rong krasa arep metu. Nek wis dadi geger kaya ngene iki terus piye masalah? Kowe wani apa karo Sinuwun Prabu Mandura? Kowe wani apa karo Nata Ndarawati? Sinuwun Kresna ki wong ampuh, arep kaya ngono ora tau perang, awake cilik ning ampuh. Kae duwe pusaka senjata cakra. Nah, kae duwe Sekar Cangkok Wijayamulya. Kae piyayine ora tau iso mati. Merga mundi Sekar Cangkok Wijayamulya? Kae duwe panah Kyai Kesawa. Nek Kyai Kesawa nek disenggol panahe malik buta gedhe dhewe kuwi. Wani apa karo kuwi? Cah kok kowe gawe masalah. Mbok mau taren sik to, Gong. Ora ngawur. Iki lare ngrampungke sapa ning ngene iki? Pak Polisi. Pak Polisi sapa? Ya ono Pak Polisi. Iki kan negara hukum ya negara hukum nek njur ngrasake Pak Polisi sibuk. Dalane macet. Kok iso dipasrahi ngon ngurusi kaya ngono barang ora. Petruk nala gareng kowe aja nyalahke Bagong. Lah pripun, Pak? Kawit mau janjane aku wis weruh. Ning aku meneng wae mergo aku kepengin ngerti apa to karepe Sinuwun Ndarawati lan Nata Mandura Prabu Baladewa. Sinuwun Puntadewa presa. Kyai Semar aku ora bisa ngawuni-ngani Ndara Werkudara presa. Wah, bab sing endi? Ndara Janaka presa mboten. Aku ya ora ngerti, Kyai Semar. Lair wujude pancen Sinuwun Ndarawati kali Sinuwun Mandura. Ning batin nika menungsa utawa panjalmaning jajalanat sing ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Bejo Bagong kok ngerti marang kahanan menika, Ndara. Do melek ora mripate. Nek ora ana aku karang kajempel banjir getih. Kowe mripat ki yo mulangane Bapak Semar, ta, Pak? Bapak Semar tau mulang karo anak-anake. Netra kuwi ora menggo ngematke kanthi lair tok. Ning permana janggel jati. Kuwi ya digunakake ya, Pak ya. Permana jati kuwi ateges mata batin. Anggonamu mata menungsa kok mata iwak. Mata iwak matamu kuwi ora. Kok mlirik terus kira. Dorang. Nek ora ana iki Pandhawa wis sirna marga mlayu. Marga layu. Padake ora. Ya, Pak ya. Ora kaya Bagong. Pancen bocah wani dhewe karo wong tuwa
ning kowe iki pancen wasis dhewe. Aku seneng nek karo kowe. Aku seneng nek karo bapak. Kok genti ngeplak ora? Plak ora. Syukur aku gumbira. Aku seneng. Wah, dadi kae mau pandal maning mungsuh to, Pak? Iya. Titikane ana. Titikane apa? Titikane apa Kyai Semar? Sinuwun Ndarawati kuwi siji. Nek tindak adoh, mesti ngambah dirgantara. Mabur. Monggo iki mau tak sawang saka kadohan kekuwataning mripatku wis weruh saka adoh kono lah kok padha tindak ora ngambah dirgantara, ora mudhun saka dirgantara. Ndahan pesawat paring Pak, ora. Ndarawati iki iso mabur dhewe. Angka loro ana sing ora diderekke utawa ana sing ora nderekke. Sing ora nderekke? Ndaramu Kresna kuwi nek tindak mesti bareng karo sapa? Ayo, pancen kowe wong sing pinter nek tindak karo sapa? Karo Lesmana. Ngawur. Sama nang Senopati Ndarawati sapa? Setyaki. Karo Raden Setyaki. Nah, kuwi ya ora ketok. Mula aku banjur sajake kok tido-tido. Bareng tak pandeng nganggo permana jati wae. Sandangane Kresna ning jerone udu. Waduh, imitasi. Iya. Wong saiki nek ora ngati-ati akeh barang ngono iki lho, Pak. Iya, bener. Mula ndaramu kae awat-awatono. Engko nek kira-kira ndaramu Ndarawerku Dara Janaka kae ora kuwagang nandingi ndaramu Kresna karo Ndara Baladewa. Kowe mlayu matura karo aku. Wong loro tak tandangane nek nganti Semar ora iso ngrampungi perkara. Wah, piye? Dirungokke kok meng dirampungke sik lagi. Ora rampung kowe. Doyan kowe. Wis. Diapurmu ora. Mengko aku nek nganti ora iso ngrampunge aja diundang Semar Badranaya. Nggih, ngetaken Petro dalem tatanan para wadyabala sendika, Pak. Wong nom-noman rasa kon melu perang men ditandangi ndaramu Janaka karo Ndarawerku Dara. Nggih. Nala garing dalem, Pak. Kula mboten saged perang, Pak. Sikil kula becik, tangan kula cekot. Kowe ngisenana polah Mudhar. Malah kon ngiseni kolah ning ora apa-apa sing penting ora perang kok. Bagong kowe ya melu-melu kudu melu wani. Wani miwiti kudu wani ngrampungi. Siap ngestakaken dawuh. Sinuwun Darmakusuma, Kyai Semar ana dawuh menapa? Monggo kula kanthi wonten salebeting griya Den. Perkawis menika dadipun rembag. Sajake kok ming enteng gegayuhane para Pandhawa bangun Karang Kadempel ning kok godane kok gedene ora jamak. Ndak borongake marang Kyai Semar. Nggih, ngestakaken dawuh. Ndara Klasdewa, monggo mlebet wonten ing pepengkeran. Iya, Kyai Semar. Ayo tak dherekake ya. Kakang yen aku tak dherekake. Petro, nun. Dawono marang pengrawit Karang Kadempel. Kon muni gending sesanti mulya supaya cedhak kamulyane Petro. Nggih, ngestake dawuh, Pak. Nun kaya didumuk rasaku karo bapakmu. Bareng bapakmu paring pangandikan benerke apa sing dadi tingkah lakumu. Benerke apa sing mbok lakoni kowe wani karo Kresna kakangku. Bapakmu paring dawuh karo aku sarta bapakmu medhar pangandikan. Wis bener yen Bagong wani karo Ratu Ndarawati apa Dri Ratu Mandura. Merga blegere katon Ratu Ndarawati nanging batin kae dudu Kresna, batin kae dudu Baladewa. Mula ora usah dadak nganggo sangga rungki, Den. Diwanani pokoke.
Karang saniki niki oke, ketoke sedulur ning dadi mungsuh, ketoke kanca ning wani nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Mula nek awak dhewe ora ngati-ati iso kapusan tenan. Lah untung kula ngerti, untung kula paham, untung kula nesu mergo bapak dunekke gedibal 17. Yen ora ana kowe mesti bakal Pandhawa tiba ning juranging kasangsaran. Lah nggih. Mergo nggonmu ngerti kahanane Kresna karo Baladewa wekasan Pandhawa iso slamet mergo nggonmu wani ngorek-uneki karo Ratu Ndarawati. Aku ngaturake panuwun Bagong tiba padha-padha sami-sami Den, kula nggih kewajiban ngreksa kali Ndara-ndara Pandhawa. Ya. Ning tenggen kula niku wis wonten peraturan nek dalu ngapurane paling ora 200. Wah, kok ngono? Niku peng anu lho peraturan RT lho. Apa iya? Nggih, aku lho betake piye. Anune napa jenenge iki tata tertibe. Wong sing salah njaluk ngapura iki paling ora nebus minimal watu sak truk. Cilik-cilikane 200. Wah, Petro. Nun, Petro mboten ngerti. Petro mboten ngerti tata tertib niku, Petro ora mangkat rapat kok. Wah, dan saben wis sok apus-apus. Mboten estu lahir batin. Mboten ajeng apus-apus. Ya wis nyo. Aku ngaturake panuwun iki 200 tampanono. Nggih, lah rak ngoten. Dadi niki impas lho. Iya. Kula ora njaluk lho. Ora. Nek takoni garang Petro kula ora njaluk. Ora. Peparing saka aku nggih. Terus Kresna Baladewa yen pancen panjalmane mungsuh aku sing medhoke Bagong ngantos-antos Ndara. Ya. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggana magawe gelari rowang-wang Werkudara. Wah, iya. Pasang yugya katuje ngenu. Dene Sira Yayi merpeke lawanipun Kakang, malah sak gedhagan iki Siadi meneka dadi wakile Yayi Prabu Darmakusuma. Dimas, ayo Pak Kanthi bali marang Ngamarta. Ninggal Karang Kadempel. Ora ana batine yen to Siadi mbantu karo Semar Badranaya. Uripe Semar ya wis miming dadi batur Gedibal 17. Urip Semar ming dadi Panakawan. Ora usah dadak Siadi ngetok-ngetokke marang kabijaksananing para Pandhawa sarana mbantu marang Semar. Ora perlu luwih becik Siadi netepi marang kewajiban kaprajan negara Ngamarta. Baladewa kakangku, piye? Wektu dina iki yen kowe dawuh karo aku tok kanthi bali ning Ngamarta. Sing gedhe pangapuramu aku ra nderek karo dawuhing Baladewa kakangku. Lho. Mergo sapungkurmu Semar paring dawuh karo aku. Bener yen to Bagong wani karo Kresna kakangku. Ora usah dadak mbok tutup-tutupi kowe duwe niat apa karo para Pandhawa. Kowe duwe niat apa marang para Pandhawa teka Semar paring dawuh kaya mengkono. Lho, Werkudara, apa? Aku ra duwe niat ala karo kowe. Aku ra duwe niat ora becik lawan Werkudara. Pun Kakang kuwi malah elek karo Dimas Werkudara lan sak kadang-kadang supaya eling marang kewajibaning kasatriyan. Ayo, tak kanthi bali marang negara Ngamarta. Aku ora duwe niat apa-apa. Ora usah dadak mbok delekke, aja mbok singitake. Kawit biyen tekan saiki Semar ora tau goroh karo para Pandhawa. Mulyan kowe bakal duwe niat ora prayoga karo Pandhawa gage kowe blok-bloko. Yen kabeh pancen kanggo kabutuhaning negara Mandura. Werkudara ikhlas
Nah yen kabeh ora kanggo kebutuhaning Praja Mandura, kowe gawe cintra kaning para Pandhawa tak anggap yen to Baladewa kakangku wis gedhing karo para Pandhawa. Lho. Walah dalah. Wis mendem marang ucaping Semar Badranaya. Yen ngono kowe pilih karo Semar tinimbane kowe gugu karo kadangmu Nata Mantura Prabu Baladewa. Kowe gelem bali apa ora? Aku ora gelem bali nang negara Ngamarta. Ora gelem bali. Aja kelakon dosaku gunake cara-cara supaya kadangku Pandhawa bali marang negara Ngamarta. Ramutu piye? Kok ngomong-ngomongan ki ngopo? Kowe iki wis jam 1 kurang 5 e. Ora perang-perang. Ngwerku aku kudu kaya kene. Ora sembodo karo ora. Minggir Bagong, sapa sing arep boyong karo aku ora bakal gelem. Mbok gek bres-bres ngopo perlune. Ngoten. Terus langsung gara-gara men lawake ora sempat leren. Wah, caidan. Bagong aku ora bakal goro karo kowe pinggiro. Tak tandangane benang ngono anggere ngapusi awas sampean. Yo. Aja nganti pun gagang tegel karo kowe. Piye iki, Tru? Aku ora kaya sagedagan iki ya, Gong. Ndara Werkudara kok nganti semaput ora eling Purwadasena. Wah, jan mungsuhe ampun mesti iki. Ning aku kok kaya curiga ya, Tru. Curiga piye? Saka kadohan ketoke rame le padha gelut. Ning kok ngeteni Ndara Baladewa nyokot janggane Ndara Werkudara ning karo greng kaya buta e. Tenane, Gong. Heeh. Ndara Werkudara dielingke kok terus dikandhani diaturi priksa nek mau dicokot Ndara Baladewa greng kaya buta. Dan wungu den sampeyan iku satriya Digdaya sekti kalintang jayaning perang kok meng sacokotan kaya ngoten kok sampeyan kok semaput niku terus Digdayane nggo nendi kula tak takon. Wungu Ndara wungu. Wah, aja mlayu. Wah, Pedro, kok Bagong. Lah sampeyan ora eling Bagong teng arep sampeyan. Sampeyan tangi gregah dikira Baladewa gecek sirahe. Gong. Duh, ndase kok dekok kaya ngono ya. Wah, niki paling mboten iki luka dalam. Wah, ben ana wong perang kok ngisru-isrui. Nggih, nggih pun mati nggih ajeng napa jeneng perange anane ming mukti karo mati kok. Lah iya. Lah nggih. Pun mengke lo tak matur Semar, Bagong dianggep minangka dadi pahlawan. Wah, iya. Nggih, pun. Mati teng pabaratan. Iya, Pedro nggih. Kowe ora sedih. Oh, mboten. Kowe ora susah. Mboten. Kula niku wonten incengane kok. Incengane apa?
Bojone Bagong ora sok SMS kula. Wah, apa iya nggih? Kula jane ora arep nanduki ning suwe kok anggarane kok miskal. Suwe-suwe nggih kula tanduki. Wis tau ketemu, mpun pisan. Jajan bakso kalih kula, curhat tentang Bagong, wong ora tau gelem nyambut gawe. Terus kula kei dit. Wah, iya nggih. Ming pisan li ketemu. Pisan apa pindho? Pindho. Nanti sing kedua jajan soto, ya curhat meleh tentang Bagong. Pindho ping 3. Ping 6 apa ya kula ketemu. Wah, malah ping akeh. Nang nggon bakso sik bakul nggo endi ya, Truk? Oh, kok tangi, Gong. Tangi. Sirahe dekoki, sirah dekok enak. Krungu tembung kaya ngono kuwi bali mendosol meneh sirahku. Ha iya. Wong mati kok urip meneh, ora apa-apa ngono. Tak titeni kowe pokoke. Ngono to kelakuanmu, Truk. Ora mung tak nggo mancing kowe ben urip kok le, ben urip ora. Lho, nun, pinggiro, bola dewa jangkai saka kene iki ngatos-atos. Wah,